Sawuse jengkar saka Pegatot ndak serapat saka Krinadana Jaiting terus ngene ana bab ingkang ndadekake supaya ana apa Bruharana jroning paserangan agung nalika sekolah padha rembug ya iki babagan Antasena gone bakal Palakrama Nauplan Batari Manik Lungit Guru rampung mereka berbukan banjur ketuka para uwe pukulun sangkan persi kane putra panjenengane paring dawuh menawa ora bukan nalika semono kang wis disepakati dening para pendulang para dewa kasat dicabel dewa jaluk yaki wujuding bono utawa srana kanggo gawe kurang pinanganten upamane apa Antasena kudu bisa budidaya golek wujuding cupu manik padewara awandahe lemokala angka loro aku dikongkon nyembah sidokan ana ngarsane Sanghyang Jagat Girinata ing mangka kuwi dadi adeg-adege uripku ora bakal lakon yen aku nantuke basa nyembah marang para dewa kula becik dina iki urip dadi manten apa selep kurungke ora rabi karo manik luwih tak goleke wadon liyane sebut aku goleke jodone anakku aja gampang kebranang kaneksane wong gedhe Werkudara ya itu wujuding lakon tadi kabeh mau mesti ana wujuding pacoban wong bakal ngrasake mulya bakal ngrasake wujuding kabagyan mau kudu nganggo wujuding pitukon sing baku didhisikke wong gedhe ya awal wong saka negara Trajudesna kang pinandikan dening Kakang Prabu Banglarasena kuwi duwe tujuan ing pangkat bisa gagal tanpa karya Kakang Antasena muni bakat Palakrama mula iki ditanggulangi dhisik kabeh putra kemendem baleke wadya saka Trajudesna Antetul kayu yati
Romakut yuta sang prawira surit Kyomra samungso Cipteng Dewantur Pati Suranendra kabuka kang mleno prateng ampus putih memplak kapuk dilusoni ora lali katuragane si Anoman mung kendali sodo apa bener kuwi wong saka Prajurit Setya Ranu Menggala Burbyuk tanpa rapat maka negara Amarta urungke karepe Antasena lancang tumindake munggah karo Prabu Bapa Narakasura. Kula Pramana tak eleke. Urung napa tukang dadi karepe para pendhogane bakal mala kramak Antasena yen ta ora. Arep yuk nyatang saita Brawarta. Ngododo didodhok. Nempek kok dijapat iki kamcit pokok. Ambyo berak kokok keteh rugi.
Werkudara. Ya, aku Werkudara. Ambyawrawu bela Ratu Gustiku Prabu Bama Narakasura. Radi Gunung Jangka Sena kalem kathah saita Nebrawarta. Ayo nyono ditothok. Oh, parah.
langit kelap-kelap baton lerkin sayang lesti sang mawet gandrung Baratosira apa cerita kresna kakangku Yai Watara tak candhet dhisik perkara kang sepisan durung rampung bab nggone bakal golek wujuding srana kanggo pamboyonge Bathari Manik uga golek wujuding srana ya kuwi cukumane Madewara kedadak susul bab kang angka loro iki wujude pacobane para Pandhawa mula aku tak candhet kowe sumikira saka papan kene andan saka Prabu Kresna mongko pun kakang pribadi ora mangerteni kabeh Buma Narakasa tak candhet dhisik. Yen ngurangku banjur dibadotke nggone bakal golek srana wujude cumane Madewara Bratasena.
dunia aman-aman gumampang kulo Kaki Prabu Dumo nok wonten kewu Kanjeng Rama Diwaji karepmu ki piye pun Rama ngabyantara ana negara Kamarta dasare dipundhuti wujude iku pratikel dening Kyai Prabu Puntadewa magepokan Antasena nggone bakal dhaup kelan nek ungkit ya kene kowe ngriki Wadyabala saka Trajutresna bakal gempur Kamarta kowe duwe karep apa lha iya ya misi-misi to mau kabeh mau dulur kabeh mau kadang tunggal darah tunggal daging ya kene kowe ngriki Wadyabala saka Trajutresna gempur Kamarta iki tujuanmu ya nuwun Kanjeng Rama Diwaji lakan ki mawon kula ngriki Wadyabala saking Trajutresna ing pangkah gempur negari Kamarta menika dasaripun kula boten sarujuk nepun Antasena dhaup lan manik nggih sebab lakan ki mawon kula pun bumenara Kasura ngayonaken dhateng pun manik nggih angkah kula dadosaken jatuh krama wulu milorening kula mireng pamarta menahipun Antasena kepareng badhe kapalakramaken ing mangka Kanjeng Rama Diwaji Jumurung lan kula pendhawa ing pangkat anggen kula pareng krekeng Wadyabala botenipun gugah penggalipun Kanjeng Rama Diwaji sing pokapati gugah sing kepiye mangertosa bilih kula pun bomo menika ugi gandrung kapirangu kaliyan pun manik nggih rening sampun dangu kula asta pusara ngadil kula dereng gadhahi prameswari mongko kula kepengin manik nggih mongko Kanjeng Rama Diwaji Jumurung dhateng para pendhawa mila kula angkah saged Kanjeng Rama Diwaji mangertos penggalih kula dhuwur Kanjeng Rama Diwaji cetane kuwi ya kedanan karo manik mekaten Kanjeng Rama Diwaji ora padha wingi-wingi kakek perkara wadon iku aja direbutan iki sing-sing wong lanang bagus mongko duwe derajat dhuwur kula duwe dampar bentuk milik cah wadon ate rebut karo dhuwure iki ora apik apa nek rebut dhek kancane iki ora apik kondo karo aku perkara bab ngono gampang donga wonten ewu sabda Brahmana Raja sabdaning pendhita pengendikaning ratu ora kena wala-wali pindha tumetese Kresna tumameng grancang seta sakti tan bisa mebet tegese sabdane wong kang asta busarane adil kuwi tangkenaning owah ibarat glantang tumameng sing tandharaken tumameng glantang seta grepe sing diajarake karo lajeng sanipun aku ora bakal murungke karepe Antasena mula nek kowe pengen rabi tak goleke jodoh liya yen to kowe njaluk rabi karo widodari sapa sing kok butuhke namung manik ku nggih do Kanjeng Rama Diwaji ora bakal laku usana pitung jangkep mung kali golek srana gumuk karo Kasura Jojo bang maling ngewingit yang sinabut komrang segedek
ora pisan ora pindho gagar wigar tanpa karya aku ngayungke putrane Nata Darmana Dewa didisiki karo Sri Sagni cepane kirang boro sing tak ayungke didisiki karo anak Pandhawa iki ngayungke manik mungkin didisiki karo Santasena. Mula saka sing dadi pepalang gayane Bawa Narakasura kuwi dadi musuhe ora ditresna. Ora mawas ki wong Bawa, ora mawas ki Padhe. Ora mawas ki Paklik yen to dadi palinge Bawa Narakasura. Ketok gulune. Siraku Oswanti oh bisa lan seneng emang yo Lining hati becik sira aning praja Srita mring Senapati orang Durgamana tekse orang ngira apa sing kok rasake pirang-pirang boro lakon Raden mau Bima ora nate kelakon kuwi tak dodo turta pun Rama eling putrane Prabu Darmana Dewa didisiki karo Sri Sagni wis akeh barang wis syuting lakon gagal wigar tanpa karya foto kang dadi karepe Bima Narakasura. Kula titi wanci dene iki. Kula pun Rama bakal jabel apa sing tak andharke ora ngarsane Prabu Dewa. Tegese iki aku bakal jeburu kang apa to dadi karepe kaki Prabu Bima Narakasura nggone ngayunke marang Manik Ungit. Piye to jane iki? Besok andar iki bakal golek strana cupane Astagina lho. Cupane Madiwara Astagina. Madiwara to kan iki kok. Lah kok saiki jupur karo Bima ki tekse ngurungke karo apa sing dikarepe para Pandhawa. Kok aku lan kowe ditimbali nang Ngamarta mau dasare dikongkon biyantu wong Ngamarta krabeke Antasena. Lah kok iki banjur kok jabel merong kampuh jinggo iki piye? Kok ragu. Mesaken pun Bima Narakasura anggenipun mung samangsa gagali Gatamu Karya. Kok Prabu nderek Pandhawa napa nderek Ndorowati kok? Aku mending mel kok Ndorowati. Tunggu bab yen ana bab perkara apa wae sing sambati dhisik dhewe iki dulur. Kula sing tak utamake iki dulur. Aku iki ngerti karo kamu ngerti. Nek ana saiki mendukung karo Bima. Nggih. Sing burung lan anakku pun Bima Narakasura.
Ngono ya kita terlalu. Sawangi monggo dipun tandhet sumingkir saking negari Ngamarta. Tumuju dhateng negari Gajahkaya jalaran Cupmane Madiwara menika ingkang asta Kanjeng Eyang Adipati Deswarasta. Kowe mangkono ya kateng ora. Ila mau samangke nyuwun wujudipun Cupmane Madiwara kadamel saratipun duwa mboyong inggih menika pun manek ungit. Mangkang grosumbar lindung me konceng kumalodho kato ngokang jalane Indra Wisnu lepur bumi yo ayo gayi tak dereke ya monggo Prabu.
Kewi nonton glagat pasemon pangamuke Kakang Prabu Bama Narapasura menyang negara Ngamarta ki dasare iki golek srana men gone Palakrama Kakang Antasena gagal ligatan wong ayo. Iya. Sabanjure ya aja nganti kalah wong lanang. Apa dikaya apa kudu kelakon Kakang Antasena dhaup kalian Bantari Manik Ungit. Ora ngono ta, Bro? Wong lanang. Wong lanang iki kudune nek iso menang perkara babagan ngesir wong wadon iki wong lanang. Wae menang aku. Andai apa-apa iki saingan sama unggul. Wong teng donya iki nek ora mung saingan to. Enten pundi papan niku saingan ya wong. Wong niku nek pun diweni tata krama, diweni moral, jroning bersaing niku bersaing sing sehat. Mulai ketembung menang ora ngalahke. Menang mboten ngalahke niku dasare napa? Menang iki rasa dituduhke ben antuk pengakuan saka wong akeh. Iku dikuncine wong menang iki niku wong menang kira-kira musuh wis kalah ya wis lah. Ora sakit bandutke dituduh-tuduhke menang aku. Dhuwuraku, sugih aku, apik aku niku jenenge malah tinemune niku wong asor. Niku nek manut kawruhe para bunden, kawruhe para pinter, kawruhe para pandhita Brahmana Subata namung beda, yai dalah para ulama kaya ngoten iki. Mula ing kene aja nganti nglopro Kang Sarta. Jane nek perkara jodoh aku nek dirembuk. Aku tau ono guru karo wong tuwa iki upama wis dititik apa urung Ndara Antasena karo Manik Ungit iki perkara babagan kelairan iki piye iki. Ngono lho. Sebab ana larangan-larangane wong pinter iki ana. Wong sing tukang hitune dina iki nek iki kelairan upamane Selasa Wage ra entuk karo Setu pae mamane ngono kuwi. Lah iki ditonton pelayanane bab nek gedhe iki tinemune urip iki ora penak kok disengake. Rabi jarene ngrasake kanikmatan ning malah kaya neraka. Mula rak para pinter rak paring dawuh. Goleka jodoh ati. Jodoh ati iki sing cocok atine omong-omongan iso nyawiji. Kuwi jodoh ati. Aja mung golek jodoh raga. Jodoh raga senenge nek mung pinuju kumpul. Kuwi jodoh raga ning atine ora cocok. Nek omongan 3 menit dadi tukaran. Golek ana jodoh ati, jodoh raga, jodoh sukma. Telu-telune kuwi. Ora ana to angka 4 jodoh kedaluwarsa, angka bukasan jodoh cakarmawa. Rembungan ya wis ora cocok. Pitung apa-apa ya wis ora cocok. Eneke mung bentik karo bedah. Mula nek kowe do nyonto aku iki selalu bagian. Kowe ora nate detang. Ora ngamuk detang ora. Wong aku iso nganti sing pasing ngrungokke apa sing dadi bisikan wanita. Wong wedok meneng ngomong apa aku lho. Wong iki jane ngomong iki saben metu wong iki jane ngomong ming diucapke apa ora. Tembunge batin. Batin iki jenenge ya wis ngomong. Mung rong dilantari kutuk. Bahane hawa. Aku nonton wong wadon meneng iki rasake apa lho. Ya wong wadon iki meneng dikira utang. Ngono iki aneh. Saka praupane ketara. Iki wong wedok meneng iki tas leweng, nyaki ya lho. Iki ketara. Wong tas leweng karo rai disawang raine ketara. Tenan to. Wah. Nek percaya lho, kowe cedhek aku. Wong wadon tas ngapusi bojone lho. Gowo nek.
layaknya yoga wedi karo kowe ora kok wedi aku ora. Ini latihan mangkas kok kene ngene enek. Wong mampir bojo sik. Ngendani sapa? Ngendani diem mampir. Mula bab perkara olah jiwa kawe wong Jawa nek disinari apa? Melatih kepekaan diri, melatih kepekaan iki arep ning lakon apa? Iki arep ana kedadian apa? Iki kanggo ngantisipasi awake, aja nganti awake keceplono aja nang kasangsaran ngono to. Ya, sing baku iki mung tuju marang kutha Gajah Kaya. Aku wis tak titip. Ora Bendrawati karo Prabing Mandura lan Kakang Prabowo kuwi bakal tumuju marang Gajah Kaya. Mulai mengko nganggo cara. Nah, ini jenis politik cara untuk mencapai tujuan ini. Wonge peka ngono kuwi. Ora mau dijak omongan terus turu. Ora ngerti karepe dikode ora ngerti. Akeh ya kok akeh ngono kuwi. Supri. Iki peniti kuwi dikode titik ora ngerti titik arepe jiwo jungkas kleru wedah. Ya arep mati kaya apa kuwi setya karo kowe. Aku ya ngono maksane ngono. Mula nek saiki tumuju marang negara Astina, aku manut sing bakuan wujuding cukumane Madewara. Ora sing manungko kanduhan rimang leleno tanpa ngerti. Yen tantu samengku sang yang uga